Rumah saku iya ta ya. Ora kok tak sawangi ya sing semangat munggah panggung isih enom ki rasa ditetah. Isih enom. Kula niku pun sepuh. Umurmu pira kok mengaku tuwa ki? Walah nembe 50 kali. Ah, 52 ki lagi setengah umur. No? Ora apa-apa. Alhamdulillah seumurku 100 punjul. Nah, malah ngrekoso wong kowe wis ora iso mlaku ming ngatang-ngatang tok. Malah kaya bayi neh to. Sing arep ngemiki sapa nek bayi kok. Kalah rasa dimi kok diulag-ulig. Apa ya mobilnya siapa ta? Oh, wong bakul tuwet-tuwet ta. Bakul tuwet-tuwet kae alarm mobil. Iya. Alarm mobil iki nek kena getaran swara sound system sing banter kadang kala sok murup dhewe. Oh, nek bojo kula nika mboten nih. Anggere kena getaran malah ora muni. Sapa? Bojoku. Ah bojomu du mobil kok. Oh, nggih benten Ah nggih. iya ning ya padha nek padha-padha tumpakane ning du mobil. Nggih. Nggih saged nggih. Iso piye maksude? Saged dipun getaraken. Oh iya. Panyuwunan fragmen. Ayo Tin. Ya. Nggih, Pak. Kowe dadi suminten Den Mas Broto ya sakanane kuwi wujude kaya ngono ya wis tampangan. Ya aku jane milih liyane nek ana liyane. Liyane wis ditemu wong liyane. Wis Liyane luwih elek ya. Hah? Liyane luwih elek. Luwih elek. Ya wis paling apik aku kok. Ah, oh meneng-meneng si ana iki dek enom dapukane ora mung Den Mas Broto. Oh, Lah napa? Angling Garmo ya. angel dalmu. Oh, Dadi meriwes. Meriwes putih. Meliwis kok meriwis. Meriwes. Meliwis apa meriwis? Meriwes putih. Oh. berarti ngerti bahasane kewan ngerti ya? Ya iso. Iso. Kewan cecak ngono kae ya ngerti. Ngerti. Terus pitikna ya ngerti. Ngerti. Lah nek pitik do potok-potok ngono ngapa? Petok-petok ana sing ngendhok. Oh nek kukuruyuk nek Kukuruyuk ki mangan. mangan. Nek cecak ngono kae. Cecok. Pahami le. Kuwi ngapa? Hah? Tandane ngapa? Omong apa? Padha tresno trinesno. Oh, berarti aku kok kaya cecak ngono ya. Hah? Aku. Nek cecak ki cilik. Lah iki apa tekek? Aku ora lho. Aku Ora cecak ngarani. cilik ya. Semono kok tekek kuwi komodo. Ya ora manut dia kegeden sing sedengan wae biawak ya. Saya elek. Ya yo mangga. Ya. Ya, Mbak, tadi karo Mas ana turuk Wah langsung iki. Den Mas, Opo? kok jenengan memelas ngenten niku? Sik gah bubar. Den Mas Broto iki karo sing apik kok. Den Mas, opo? Kok kaya anake anu iki. Biasane ra krungu, dadi tak sengkake. Ora ya sing ngantep. Opo? Iki sapa? Ngono kok wangun. Aku Subroto. Iki cedak ngene Pak Dayat lho. Cedak ngene Pak Dayat ki tokoh ketoprak ampuh. Mula aku ra wani nirokke. Ndak kleru. Ora apa-apa, Mas. Kae pepudanku sing. Awaming fragmen ngene iku nek kleru panjenengane mesti bener-benerke. Kok nek bener mah ngundang Pak Dayat ya. Ha iya nek arep ketoprak apik malah ngundang Pak Dayat ora kok ngundang kowe. Yo. Den Mas, Oh. Den Mas Broto kok picak. Dundang kok ra mandeg. kok malah yak-yakan lho. Den Mas. Kaya kowe kaya buk kok. Lah ya kan nyelok kesik lho. Ya Den Mas dadi ngerti lek kumlawe. Oh nyegat tangan iki kok nyegat. Yo njaluk. Ya kudune ngrungokke sik kupinge dijer. Gamelane cangkemku wae ndak kanca-kanca kesel. Ya, kok gedawan to Mas? Apa tah? Tangan didudut ya. Wirane ngene Kok kaya wong anyan to iki malah. Ha wis brotone ya wis sak 60. Den Mas. Suminten. Inggih
nggih kula suminten Den Mas. Kok maju terus remutmu iki? Lah panjenengan mboten maju ya kula sing maju to nggih. Kok nganceng lho. Napa nih sing ngajeng napa? Remute Oh, ora nggowo. mboten panjenengan ta ingkang beto? Hah? Mbak kula PJT. Apa? Iya. Panjenengan beto mboten? Aku nggowo. Ning ora saben wong iso mijet. Lah kula mbok tak mijet kula pengen mijet Iya, sa. Pripun Den Mas? Kok dicekeli asing ten pundi? Ora sanggo guneman. Lah, Langsung pijet ngono. langsung pijet nggih mosok ya ora nganggo. Siarane cetok-cetok. Cok. Kirana, sinten? Panjenengan ingkang mrika. Kowe iki putrane Warok Inggih. sing digdaya Setri Mampura. Iso mrasta brandal saka Gunung Klothok. Gunung pundi? Klothok. Niku gunung napa? Gunung Apa? Gunung Kadia Basamakare. Panjenengan menika ndelokke napa to Den Mas? Kowe ngundelokke Gunung Klothok. Nek umami jagongan napa apa ngomongan anak nggih? Raine napa wajahe basa Indonesiane sing dimatke, ora ngematke liyane. Aku kudu ngematke apa? Indomaret bundelmu nggih. Aja doa. Iki ketoprak tenanan aja do diganggu ya. Den Mas, Apa? kula langsung mawon nggih. Piye? Sejatosipun kula menika tresna kalian panjenengan lho Den Mas. Aku ora tok kandhani, aku wis pirsa. Napa inggih? Mergo aku kroyo-royo tengah alas dalan gunung tak unggahi, mergo aku ditundung karo Kanjeng Rama, mergo aku ora gelem arep ditukke sliramu ten. Ing menapa panjenengan boten kersa kalian kula to Den Mas? Mergane aku kuwi durung cukup umurku. Menapa inggih panjenengan yuswa pinten to? Yuswaku wis 17 taun. 17 tahun ki wayahe adu. Wayahe didu. Adu gambar wae biyen. Adu maksudnya Dan Mas Broto kok adu gambar. Ada uwul. cilik. Uwul apa? Jenengan seneng uwul. Mul Uwul adu gambar diplek. ngerti mul barang iki mesti kulon praga iki. Lah ya jan hooh. Ngerti mul. Ya, Den Mas, kowe tak eling. kula menika kirang menapa to? Kok panjenengan Kowe boten kok kersa ora kalian ngopo. kula? Ayu ya ayu. Nggih. Heeh to. Lemu ya turah, ya to? Lah iki mulane kula kan empuk enten lho. Apa arep golek sing cilik-cilik ben atos ngono? Ora. Aku ki bangsa empuk-empukan wis ora seneng. Lah panjenengan seneng ingkang kados pundi? Senengku kuwi bangsa Apa kok tangane ngene-ngene? nek kenyil-kenyil ki apa Mas basane? Ya sing empuk ngono. Ya sing empuk. Sing empuk. Iya. Kula kurang empuk pripun to Den Mas? Mbok Lah, apa jajal, lah, kok- mbok jajal dicekel. Apa? Madheprana? Siap. Ngapa? Padha tenan to. Apane? Padha pripun to Den Mas? Mburi ngarep kok padha. Bingung aku. Panjenengan Iki sing mergane aku ora tresna mergo ngarep mburi padha. ngarep mburi padha menika tandane sangune akeh. Jenengan ajeng milih ngarep kena, milih mburi ya kena. Modar kowe. Iki semunten ya kaya ngene iki nek wong lagi gandrung. Ora peduli mledose gunung. Wong yen lagi naksir ora peduli perange nuklir. Ngapa ngajeng kene? Nuklir. Endi nuklir endi? Wis to, tak elingke to. Ya, Aja merambat-merambat tekan. Lah panjenengan menika ngacung-ngacung lho. Subrata kuwi nek tok pancing-pancing tengah wengi ngene iki. Napa? Iso Ajeng napa? ngloso aku setruk lho. Lah kenging menapa kok setruk? Ngampet. Ngampet napa? Mbok boten sah diampet. Wong ya wis diselenggarake mbok ki endang ngono lho. Iki acara apa kok diselenggarake kuwi?
mau ya wis dimanggake carane wong Madang ki monggo menika dipun rahapi nggari mangan ngono lho. Nganggo sendok ora? Ora sah. Aku seneng nek nganggo tangan. Wah, edan ya iki. Edan. Seminten kecrek tenan iki. Ya apa templekan demit ngendi lho. Lah yo nek dahar lek nganggo tangan kan eco bawane ndulang ya langsung nang kene, langsung nganggo tanganku ngono lho. Nyenggo lambeku. Ning kena untuku. Menika lagi lambe durung liyane. Iya, iya, eling. Purun nggih. Aja. Purun nggih, Ngene wae. Mas. Kowe tak anggap sedulur.